turu. Ditiru. Ditiru. Di ngono aku malah maksudku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Guru iki digugu lan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Rungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Lah iki montrot tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nih kalau sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Yo. Mbak. Iya. Sepiro gedene wekku, Mbak? Atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gede. Sepiro-piro gedene kaluputanku, Mbak. Kuwi lho maksudnya Mbak Lucy. Sepiro-piro gedene luputku, Mbak? Bangkah gede sampean. Malah ngek lho. Ngono iki. Aku diomongi aku gak tau metu nak riyo ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Mbak Lucy etok-etok dadi bojoku. Jadi bojo. Nggih. Lah, ganteng mriki. Tak golek materi ya. Mriki Mbak Lucy. Megah. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah lek bojoku sampeyan iki malah ndang stroke. Lah kok stroke? Gak apa-apa, Sis. Bojone kebagusan cek nom. Oh iya Gak iya. apa-apa ya lek tok maneh. Totomen iki dino lebaran. Oke. Bar takbir, salat Id. Wah. Iya. Iki duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Nggih. Komet Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Wis bar salat Id tok Nyapa takbir. kowe takbiran. Oh, pangkah Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Anakku tangane kono wong sing no. Aku kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. Kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, berarti kita toke wis tuwek ya. Oh wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa Yon. Carane ki ngene. Tantangannya yo kangen bilang tanpa ketemu Pak Mboke. Aja koyo iki nek ngono ta lek ngajak. Oh, ngono kuwi. Mbak, Oh salah ya. ngono kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Kok Mbah kok Bapak. Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Bapak. Iya le. Ibu. Rasa nangis ya pegatan kok nangis. Ya delok nih pegatan. Trenyuh. Haru. Luputane simbara kowe ya le. Anakku siji luwake jenenge Komet kok ora boleh. Karo pabuk to. Kawin karo Pun teng radosan. Ayo kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbiran ini malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare Komet adikmu kok sing mendem. Niku Komet B. Iki Komet. Iya to, Pak. Anakmu Tapi niki ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngerampasi napa-napa. Tonggo mati jare Komet sing mateni. Tonggo mati, pitik ilang, sapi ilang nggih. Komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisi-ngisini wong gerang. Ngisi-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan kok. Mangsane apa? Ancane Komet Bodo-bodo kok ora ngelegane atine wong tua kok malah Wirang karo wong tuwa. wirang. Mboke dikira iso didik. Ya jirut tenan. Mentala tak lebok ini. Ini tak mlebu dhewe. Dek Komet. Kok rasaku aku kok kasus kok. Ngaku Mlebu Komet. mboten pun keng mriki mawon, Pak. Malah Dewi enten.